Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan patinan GKJ Purwantara dina Senin Kliwon tanggal 29 Desember taun 2020. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita bebarengan maca saka Injil Lukas 19 ayat 41 tekan 44 kanthi jejer panangis marang kutha Yerusalem. Injil Lukas 19 ayat 41 tekan 44 Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa taun 1994. Bareng Gusti Yesus tindake saya cedhak karo kutha Yerusalem lan pirsa kutha mau panjenengane muwun. Pangandikane, aduh, saiba becike yen ing dina iki kowe nyumurupi apa sing saknyatane kok butuhake kanggo katentremanmu. Nanging tekan saiki kowe durung weruh. Bakal tekan wektune mungsuhmu padha gawe jagrakan pirang-pirang kanggo ngepung kowe lan nyerang kowe saka ing ngendi-endi. Mungsuh-mungsuhmu kuwi bakal gempur kowe nganti rata karo lemah bareng karo rakyatmu kabeh. Mungsuhmu bakal ora nglestarekake watu siji tumumpang ana ing watu liyane. Sebab kowe ora nggatekake rawuhe Gusti Allah enggone arep nyelametake kowe. Para sedherek mekaten wacan kitab suci ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek nalika wawancara karo Najwa Shihab tanggal 9 Desember 2020 kepungkur, Gubernur Aceh Musakir Manaf nangis. Nelangsani kahanan warga sing kena banjir bandang lan ora bisa ngerti ya kene dening pemerintah pusat iku ora ditetepake minangka bencana nasional. Saben gatekne kabar-kabar saka papan panggonan sing kena banjir bandang lan lemah longsor. Panelongso lan panangis iku nganti spriki isih ana. Izin sing diwenehake dening pemerintah pusat kanggo mbabati wit-wit gedhe ing alas diganti hutan tanaman industri, diganteni kebon sawit lan tambang-tambang sing ngedhuki lemah ora bisa dipulihake ing wektu sing cepet. Asile alas ora dirasakake warga, malah banjir bandang sing teka ing mangsa udan. Kamangka ing mangsa ketiga malah kobongan lan peluke nyebar gawe sesek warga. Para sedherek, Gusti Yesus nate muwun marang kutha Yerusalem. Gusti pirsa menawa kutha iku bakal kagempur diobong lan rata karo lemah lan rakyat sing manggon bakal mlayu nyelametake nyawane. Gusti wis pirsa apa sing bakal kelakon lan ora ana cara liya kanggo ngendani pepati sing bakal nekani. Gusti pirsa nanging warga sing manggon ing kutha Yerusalem ora gelem gagas. Nganti tekan wektune kacilakan gedhe iku kelakon lantaran Jenderal Titus saka Rom kang gempur lan ngratakne kutha Yerusalem lan mateni sakabehing penduduk sing ditemokne ing kutha Yerusalem. Para sedherek, ana beda gedhe antarane panangis sakwise bencana iku kelakon karo panangis amarga weruh kacilakan lan bencana sing bakal nekani. Sikep sing bodho lan watak sing wangkot ndadekne ora gelem niti priksa kahanan saiki kanthi wicaksana. Lan menawa perkara sing bisa disawang cetha kaya alas-alas sing dibabati wae ora bisa mudeng lan ngerti. Ya kene arep bisa mbabarake kaslametan lan karahayon sing wutuh, adil lan makmur kanggo sak kabahe mengkone. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos.
Pangandikane Gusti, rahayu wong kang nangis. Lan pitaken kangge nyuraos, karahayon kang kaya apa? Woh saka panangis ngadepi kahanan sing diadepi wanci iki. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, mugi panglipur saha kasantosan saking Paduka kababar marang umat kang remuk atine lan nangis ing pengaken lan panelongso nyuwun pitulungan saking Paduka. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah dhumateng kita. Amin.